daging kok sing sinden rada apik-apik keri. Iki sing penting sinden iki tak sama-sama yen kluthuk dandani wedok kaya iki lho ya. Coba takoni Jo. Anu bagiane Mas kula mawon Jo kluthuk. Jolang lek dandan yang ngene iki to. Capi. Bangire ya itu. Ya. Asmane sinten Cahayu? Nami kula Neto. Delok dhuwur ayu sikile kaya tukang menek klopo e. Menika kancane Mbak Suwi saking cepu. Matur nuwun nggih. Senaso kados pundi menika pesinden ingkang luar biasa dan pesinden istimewa. Wis tak omongi lho iki. Tak omongi to jenengan. Lek mamsalah ki isine aja didahar. Lah nyapa ta? Iki lek-leken ning kene iki lho. Ngawur kuwi gulu menggok kok iso. Ning nggon ngomong biasa. Suarane gede, ning nggon vokal iku iso cilik. Lho, kapiye jajal? Jajal, Duk. Oh alah, sing dadi lanang dhewe to Pak, munggah niku to? Heeh. Oh alah, lha kok wis dadi wedok to saya cepetno. Transformasi. Kok langsung apa jenenge iki? Transformasi. Kowe aja maido rekoso lho. Nek lanang dandan lanang ra apa-apa. Nek lanang dandan wedok ki resiko terbesar siji. Kalingan. Nek ra senep ya semaput. Ya wong kene dilakban aja. Gini kowe yo ngerti kok gege sing lakban kowe. Tembang ya to. Pengalaman iki. Iya. Tembangmu tokno sing kepenak nduk suaramu. Kalingan aku kowe ganteng lho iki lek dandan lanang. Kok dadi wedok to iki. Malah kowe hasrat wedoke to timbang lanang ini. Tembang. Napa? Sembarang. Wah, ulumu yo akeh to. Kowe nek dolan nggone iki sepatumu sisihno. Lah apa? Kos kaki mesti ilang. Lah kok iso? Lagi ganjel susu wi. Wonten mereknya niki. Merek apa? Adidas. Kowe iki kleru, dudu Adidas. Lah napa? Kene iki teh pucuk. Nah, Kene teh sisri. lah sing tengah ki teh gandul. Ngono. Susune iki serbaguna lho, Pak. Iya. Ngono jajal. Lah ya. Iya. Slendro saka Mas. Nggih. Pambutan terbanyak menika podang kuning sih ben podang kuning. Menika Niki sing mirsani wonten ngandhap nggih kathah lho Mas Kit. Pil sembarang arep podang kuning apa Sri Huning bebas. Mergo iki ning omahe Ratu Podang Kuning. Sulis kok nembange kudu podang kuning kok. Dae rasa nembang Sri Huning mawon. Sri Huning. Sulis Sri iki nembang Sri Huning, gending entek langsung disantakne munggah balusi ketoplan Pramen Sri Huning. Gawe Sri Huning. Iya. Wis kowe role aku tak sing dadi tukang ngentonge. Iya. Wis kowe tak dadekne rol iki. Karya Mbah Sukron Suwondo gitar. Nah, bawa. Lihat betul langsung. Sri Huning Mustika Tuban monggo Mas Dayi ngono. Mangan ae sekedang ket mau iki. Anu bar loro kali niki ngaturke Sugeng Lenggah Sugeng Rawuh kalian Cak Budi. Cak Budi nggih. Cak Budi. Makasih. Oh inggih beliaunya itu sosialnya luar biasa. Pak Budi, saya sering mantau sama Mas Bud itu konco medsos Mas. Iya. Konco medsos ini beliau hadir. Dengan hadirnya beliau mudah-mudahan beliau juga tahu keluh kesah masyarakat masih banyak yang kekurangan dan masih banyak yang dibantu. Menika Pak Poharip nggih rawuh. Pak Poharip yang juga kesamben. Lan ugi Padepokan yang Gus Monceh. Anu kuwi gak ono gentenge ben ketolak udan apa piye? Yo, buka saking vokalman. Mbak Neti ya. Mboten bawa to. Mboten langsung. Di satu tempat ada seorang wanita yang bernama Sri Huning kaya janger menanti kedatangan sang kekasih Wirat Moyo. Dengan penantian Sri Huning yang ditinggal kekasihnya sambil berharap dan terus berharap datangnya kekasih Wirat Moyo yang sudah berjanji dengan datangnya Wirat Moyo akan menikahi Sri Huning. Bagaimana cerita ringkas malam hari ini pagelaran Sri Huning Mustika Tuban.
kaya ana endi to ya? Wis pirang-pirang dina kok ora katon. Duk, Apa ya ora kapang karo aku to ya? tutup. Ndang siap-siap. Buyam. Biasane ngene iki lho wis rampung ana kene. Siap-siap ngono. Kang Mas, panjenengan wonten pundi Kang Mas? Kula tresno sangat kalian panjenengan kados pundi to Kang Mas? Mila boten raos kapang kalian manah kula Kang Mas. Kang Mas Wiratmaya. Sedih sangat raos manah. Ketake salah lakon ya. Kowe iki lho Wiratmaya, nyapa kok nggawa tas kaya bang titil. Malah kaya mantri suntik kewan. Lah iya to ya. Karo leh borongan nyoting. Kowe iki Wiratmaya. Wiratmaya Peran utama. Datang kesatria Nah, ngono lho. yang bernama Wiratmaya. Nah, si Arno. Sambil tersenyum dari kejauhan mendekap erat dengan kekasihnya Sri Huning. Kang Mas. Kang Mas. Panjenengan kados pundi to? Mboten kapang kalian kamu lho. Kok kamu boten tindak mriki? Panjenengan boten kangen kalian kamu lho. Lho kok sampe diperkosa? Manuta wong ora bayar ya kok. Lah wong wadon iki sakit kangene. Kangene wis Sakit menunjukkan kangen. rasa rindu. Kita tuh saling menyinta tapi kita tidak direstui sama orang tua. Begitu. Gayaku kayak Mas Agus Sombrus ya, gayaku. Sik romantis. Kayak mamunceh. Monggo katuran pinara Kang Mas. Diampun. Hei, Diajeng. diajeng diamput iki piye? Kula wonten dawuh diangkrek. Karo pacare kok diamput. Diajeng kok diamput. Diajeng. Ngono lho. Sik to. Aku tak komunikasi sik to. Oh. Aku Kula gawe wonten sadhe. dawuh Kang Mas. Tak kira lek arepean langsung. Diajeng garanipun Kakang. Kula wonten dawuh Kang Mas. Serigala. Sri Huning. Sri Huning. Sri Huning nek cilik lelek gedine oleh serigala. Mas yo pasanganmu itu tidak ngono lho. Sri Huning. Kan ana Kula kejutan. wonten dawuh. Ndek kita wae kejutan malah mlebu rumah sakit kok. Lah ngopo? Lepas turu lo kita labone mercon. Bu, Loh, Romo. mau ngecam kopi. Hei, Tapi pajahe mirip Joko dong lho. Rama piye iki moden Plandirejo kok iso. Iso Rama. Kaya kembar dadi Mas Joko padha. Ketoprak dari kopi. Karepe ngono ya karepe arep pengen mlebu YouTube kok. Sri Huning. Tuane. Kula wonten dawuh. Pun Kakang kapang bakal slira. Atus mekaten semanten ugi kawula Kang Mas. Paribasan ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba mung kowe, Cah. Estu menika Kang Mas. Kuwi tenang sih. Semanten ugi kawula. Mboten enten priya liya wonten ngalam donya menika kejawi panjenengan Kang Mas. Bungah rasane atiku bisa kepethuk marang kowe, Dia. Atus mekaten Kang Mas. Paribasan aku kuwi tresno sanget. Oh, ban. Asoy. Lo. Sindan kok kentir kabeh iki mau piye, ha? Menika ingkang kasebut ketoprak Adela. Kuwi mana mau biyomban lho Kang Mas. Panjenengan apa boten
Kados pundi menika biasanipun leladi kalian panjenengan mboten sak kedahar. Mbak Eni iki boyoke lagi keju. Dadi aku rasa mangan mergo aku kangen karo kowe diajak. Sampun kados ngaten lho. Menika piyung ban sampun nyiapaken sedaya jajar panjenengan. Karo kita. Adian bas. Ana ing Bojonegoro banjur besok temekane ana ing Respati Manis kowe bakal ndak dauke marang Retna Kumala. Nanging kula mboten purun lho. Kepiye? Kula tresna sangat kalian Sri Huning lho. Coba ambalono pangucapmu sepisan maneh. Kula mboten tresna kalian Retna Kumala, nanging kula tresna sangat kalian inggih menika Sri Huning. Sing mbok sawang saka apane? Tresna lho. Retna Kumala wis duweni pasuryan sing ayu sulistya ing warna. Ayu mlayu kula mboten tresna menika nun sewu Rama. Wingko katon kencana katon wingko. Sepisan maneh ndak takoni pun Rama, ya putraku Wiratmaya. Mboten Rama. Kula tetep tresna kalian Sri Huning. Piye? Kula tetep tresna kalian Sri Huning. Piye? Ye. Kowe apa ora mesake Rama yen besok tundane nampa wirang sakwise ana rembugan marang Kadipaten ana ing Bojonegoro. Yen duka ing kathah. Wiratmaya, Lha niki kena ndak eling ing dina iki tinggalno Sri Huning. mboten saged. Coba ndangao. Kurang apa pun Rama mulyake kowe, minterke kowe banjur nampa kawibawan kowe dadi satriya ing Kadipaten. Yo gene kowe nampik pangandikane Kanjeng Rama. Yen duka ing kathah. Sepisan maneh ndak takoni kowe besok bakal ndak daupe marang putri Kadipaten Bojonegoro. Mboten Rama. Putri Bojonegoro ingkang paling asma Retna Kumala ora. Mboten. Piye? Kowe ora gelem? Mboten. Kowe ora gelem. Mendah kowe putra sing ndak domo-domo ya gini kowe malah Kula tresna sangat Sri Huning. Wiratmaya, sepisan maneh ndak dangu kowe gelem ndak dauke marang Retna Kumala ora? Mboten Rama. Kowe aja kok Kang Mas. Kula derek pejabat jenengan mawon. kepara nyoto kowe wis ndak menake. Kang Mas. Raja kaya wis dak cawesake. Heng, Pejabat jenengan nggih mawon. Semenang wae ya diajak. Wiratmaya, Dawuh. Kula tresna sangat Sri Huning Rama. sesuk isuk Mboten. Kanjeng Rama tumuju ning Kadipaten Bojonegoro. Mboten Rama. Kowe kudu ndereke. Mboten. Kowe ora gelem, Heng. Kowe ora gelem. Nyuwun pangapura. Nyuwun pangapura Rama. Bojo gawe wirang pun Rama kowe. Kanjeng Ibu wis tumuju ning Kadipaten Bojonegoro, yo gene kowe ora marasuan banjur kowe nampik kula kangertikaning Kula tresna sangat kalian kowe wis kowe gelem tak rabeng apa ora? Kowe gelem rabeng apa? Belum. Kowe lantak. Becike kowe tetep ora gelem bakal ndak mateni kowe. Lho, Tok. Nah. Ayo delok. Lah kok dalange ndelok. Ah. Kudune tok. Lah kok kene dianu tutune kan lah kok. Lho. Ya ora ngono, ora kabeh iki ditaktok-taktok. Oh iya bener. Golek enggon kok. Sik, Bos. Izin Bos. Piye? Aku tak dadi ramane aku. Loh,
Lah Bentar lawe Iki jenenge. lho bos, lah kenapa aku dadi peran utama kok. Lha mbok jotosi ya bos, sakit nggak aku. Lah ora gelem tak dauke karo Retno Kumala lah ya ngono to. Ah dadi romone. Kene kremismu. Sekarang ikon. Tak dadi anu Buntar lawe. Buntar lawe. Buntar lawe. Oh iya iya iya. Oke, siap. Jujur iki sanggon ngantek linu aku. Enggak. Ayo. Osek to. Tak golek alat. Bos, go. Kenapa? Teluk. Gajeng Srining, Kula wonten dawuh Kang Mas. ing wektu dina iki pun Kakang tinimbalan marang Kanjeng Rama Injih. ana kawigaten sing perlu banget ndak lakoni Gajeng Srining. Kawigaten kados menapa menika Kang Mas? Ing dina iki pun Kakang kudu didhawuhke marang putri saka ing Bojonegoro ya kuwi Retno Kumala. Kados mekaten Kang Mas. Kang Mas, jenengan mbok kalian tresna kawula. Panjenengan menika kedah wantun Kang Mas. Sriuning ndak belani toh nyawa toh pati tresnaku marang sliramu Sriuning. Monggo Kang Mas panjenengan buktekaken Ing sakmenika. papan kene ora-orane Kanjeng Rama mesti sumusul goleki aku lan sliramu si Tanjung. Mula saka kuwi Kang Mas. Injih. Sriuning Kula pengen bukti kalian panjenengan Kang Mas. Kanjeng Rama kepiye kandhaku Kanjeng Rama mesti sumusul ning papan kene. Kula mboten ikhlas panjenengan dipiloro kalih Kanjeng Rama jenengan. Panjenengan pejahi kemawon. Kanjeng Rama Biar loyo. bombong penggalih panjenengan Kanjeng Rama. Kok ngalih? Kok saya ngadoh? Maine rene lho. Bombong penggalih panjenengan. Ing dinten menika kula kadhawuhaken kalian Retno Kumala banjur panjenengan saya medhotaken katresnan kula kalian Sri Huning. Sepisan meneh tak kandhani kowe tak rabekke karo Si Retno Kumala. Gelem ora? Kula mboten sagah, Rom. Piye? Tresna kula lair tulusing batin kalian Sri Huning. Lho, Sri Huning Semanten ugi kawula Kang. yen dudohke tresnamu lan tresnaku ora nganti pedhot. Injih. Yen iki engko Rama-Rama paring duka keprok bareng wong loro. Kados mekaten monggo enggal-enggal kemawon Kang Mas. Kanjeng Rama. Panjenengan badhe menapa Kanjeng Rama? aku tak golek Kula mboten saged pisah kalian putra panjenengan. Kula sampun tresna kalian Sri Huning. Menapa panjenengan nantang kawula? sepisan meneh tak kandhani Sri Huning karo kowe Wiratmaya. Kowe iso pisah, Bro. Mboten saged. Iso pisah ora? Mboten saged. Mboten saged. Sepisan meneh iso pisah ora? Mboten. Mboten saged. Ya wis, terusno. Lho kepiye to kok diterusne iki lho? Tak ganti mudin. Lah kok kowe terus ora wani kaya aku mau. Nanti tak bawa keprok. Wis malah gelo dhewe. Lah iki to sing ora ngerti tatanan kok iso. Tak bawa keprok ya aku sakit. Lah kowe nggo kuwi aku prayo nggawe iki to luwih gedhe. Gak melu kedoprakmu aku. Kan kuwi mek peran to, etok-etok. Melu kedoprake Pangsit Gumelar, Mas. Sok tanggal 29 ning Padepokan. Oh, Mas. Nggih, ketoprak teng dalem 29 Juli. Sampeyan. Iya. Oh ya, lakon iki apik iki. Si Huning mesti kok Tuban lah iki dadi Wiratmayane Mas. Ngono. Lho, Kanjeng Rama. Sik tak aku tukang. Pedhot lah dilan lawan. Kok jliper. Iki yo Rong. Aku tak dadi tukang lektek. Wis ora ketoprak-ketoprak. Kowe iki celintisan kok iso. Dinggih kalah ya ora gelem kok iso.